Tresnan sejati mas. Kata-katanya ngono ku kae. Sambil menunggu dari bapak ibu semua yang mau ikut gabung ke sini semua nggih. Sinar Nusantara masuk deh. Iki lho, bocah. Hati-hati nggih, Mbak nggih. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada tengah wengi nambahi kekesing ati iki bepujan ati ning endi wong ayu sing tak anti-anti. Saking para tamu Bapak Haji Jeremy kendarakan foto monggo ingkang sampun dahar. Kadarakan foto dokumentasi kalian keluarga Girisang Temanten Sinar Nusantara Iki lho bocah. Wilujeng rawuh kagem ibu anggota dewan. Wilujeng pamanggihan monggo ibu anggota dewan. Nggih ndherekaken foto saking ibu anggota dewan, Ibu Dani. Janji tresno disekseni. Bos Dani monggo langsung manggihaken. Lintang-lintang ing tengahing wengi. Keterangan segala kangge Ibu Dani. Ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing tengah wengi nambahi kekesing ati iki bepujan ati ning endi wong ayu kang tak anti-anti.
lagu ya donga. Nggih. Ya moga niki panggih rahayu. Amin amin ya rabbal alamin.